wong Jawa. Wong sing lair saka tlatah sing sugih budaya, sugih ajaran, sugih unggah-ungguh. Nanging akhir-akhir iki aku ngrasa sedih nalika akeh wong Jawa sing wis lali karo jati dirine. Ana sing isin yen gawe basa Jawa, ana sing guyu yen kancane ngomong gawe kro alus. Padahal basa Jawa kuwi duduk sekedar cara ngomong, nanging cara ngajeni. Karo wong tuwa kene nggunakake krama alus, karo wong enom kene tetep ngajari kanthi tata krama. Iku duduk aturan, tapi nilai. Mbahku mbiyen tau cerita, cerita wayang, cerita pahlawan lan saliyane. Saka kono aku sinau yen wong Jawa kuwi duduk mung gawe blangkon utawa jarik, nanging kudu duweni watak sabar lan ora grusa-grusu. Lan tanpa mikir sadurunge tumindak. Mbahku mbiyen tau ngomong, yen wong Jawa kuwi kudu duweni tata krama sing apik, ora mung pinter mikir. Iku sing sampe saiki tak eling. Nanging saiki zaman wis owah. Luwih akeh bocah-bocah sing luwih seneng dolanan HP timbangane ngrungokake piwulang. Pas ditakoki jeneng artis, mereka luwih ngerti timbangane jenenge paribasan. Pas ditakoki apa tegese tepo selero, ra ono sing ngerti. Aku ora pengen budaya Jawa kuwi ilang ngono ae. Aku ora pengen basa Jawa mok gawe aksesori nang upacara sekolah utawa lomba-lomba. Aku pengen basa Jawa kuwi tetep urip, urip nang guyonan, urip nang omongan, urip nang swara. Kuat amarga gotong royong, amarga tepo slira, amarga andhap asor. Nilai-nilai kuwi ndadekake masyarakat rukun, seneng saling nulungi, lan ora gampang musuhan. Yen nilai-nilai iki ilang, apa iso sing diarani Jawa? Aku janji marang awakku dhewe, aku bakal tetep njaga budayaku. Aku bakal tetep ngomong ngajeni wong tuaku gawe tembung alus, masio sik kudu sinau. Aku bakal ngajari kanca lan adikku arti makna rukun lan gotong royong. Ora kudu dadi wong sing sempurna, nanging kudu dadi wong sing eling lan waspada marang budayane. Nguri-uri budaya Jawa kuwi gak kudu gawe panggung sing gedhe, acara sing meriah, kostum sing warna-warni, lan sakliyane. Cukup nganggo ati sing tulus lan tumindak sing becik. Aku bangga karo basaku, aku bangga karo budayaku. Aku bangga karo basaku, aku bangga karo budayaku. Aku bangga karo warisan leluhurku. Lan apa wae sing kedaden, aku bakal tetep njaga budaya iki. Mergo saka kene lah aku asale.